cek. Halo, 1, 2, 3. Halo, seni kuda kecak bintang abadi. Bawa pimpinan Cahadi Wijoyo dari Desa Kundir Kidul, Kecamatan Kundir, Daerah Tingkat 2, Lumajang. Nah, para hadirin dan para pengunjung yang berbahagia, di sini seni kuda kencak bintang abadi yang dipimpin oleh Cahadi Wijoyo dari Desa Kundir Kidul, Kecamatan Kundir, Daerah Tingkat 2, Lumajang. Sebelum kami menampilkan sebuah adegan cerita, marilah kita saksikan yaitu sebuah tari remong kembar 4 dengan diiringi kor bersama. Selamat menyaksikan. Thank you.
Halo. Sombong dulur, nabung
rame akan hajat di Valeria Ji kali Pek Sani. Pek Sani kali Valeria Ji kata dere semoga dirame akan terutama damel orang tua manten. Ayo dok tim ini dok kini dok ayo dirame no gini dulur-dulur Yesus barang Reni kena Reni Reni ayo Reni berus barang ini Reni kabeh cek rame kapan wane lah kasa iki bojoku kena wis bojoku Reni wisan bojoku kono Reni dulur-dulur Reni sani kabeh bek dulur-dulur Reni Haji ayo cek rame bibi-bibi Hendra ya ngono. Pi naik pisan. Pokok bentuk kabeh iki. Ayo Sus, ayo Sus. Susiana, betul ini. Ayo diramekno kabeh. Lah iki dulur-dulur kabeh. Fika kene Fika ini. Mbek Susiana ayo kene. Iki kok burung-burung. Ya iki. Ya ngono sik rame lah. Iki satgas iki. Gitu dilanjut. Rangkong prayogi amari ngono ngono aparing ono pawasan kari
titik sopo pamangge alangkong perah sojo Sinom sinoman ini jeruk kena waktu wes. Yutaya barang ibu metu. Baas Candur Candur. Candur Wonokerto. Ayo rene. Cek rame. Dulur-dulur sing mrene mburi sing nek pawon. Yutaya ayo rene rene. Buas Bulis. Cek rame. Yo. Ta
tapi kerep banyak kalanangan. Mumpung ki ondik tretan tokom lakek bini nada parokon rokon mak le selamat dikale tengka kulina sayang. Nyempat pamaning sasebe semangkananing saloni bulet roreng ratin mak mule belambe saking sayang ten kau letretan perak ngampong ngece beda cukup nareng ratin orang pengkoyale mak cebalai duta keratikale beda Ketuanya, bagian di masa-masa itu kape, selamat yang ngono lo celo aing. Kerenyang saya
Monggo, Nur. Wakil tuan rumah Nur, metua Nur. Ayo, sing adang barangi kowe. Ayo bojoku dhewe sing adang ayo nyepingi. Mikire bolong semakin renggang tretan bolong tak sombong tretan kurlebur soal mah nah niku wakili sing adang ri diwakil katengku lo oleh badeng alam orang laki mak sejempolan somor dalam le domek masang raja lain la oleh etembe bulaman andia senya padu mae bahagia ale masenya ba dua e bahagia sekarang pada
masuk kurang sandingannya rek. Yuk diruat ini. Kena covid itu marai. Dole lancing manis nayo. Durung apa Jawa pak? Jawa. 70 semoga ngomong durung kalau ngerti. Anu sampean ngerti, ngertos. Boten ngertos iki. Berarti 90% Jawa nggih. Oh, 30% Madura, 70% masyarakat Jawa nggih. Tole lancing manis ado teko daerah Kunir sing dipimpin Cak Adiwijayone ya nak. Tole diundang karo bapak tuan rumah kene pancet ki ngitangi kacung sik kerane sik kenangan. Syukur bi Allah paringin bare slamet e paringin rezeki. Sebarokah kate seneng-seneng nanggap jarane Cak Adiwijaya sing teko Desa Kunir kidul. Alhamdulillah siang makan nampun teka ajat. Dole lancing manis nak yo. Dole rupane payah ngantuk tapi wis dadi kewajiban. Tapi lek urusan payah ngantuk dole jok kuatir memang pun tradisi derek nggih. Jaran kencak niki biasane ayam enten pun ngombe kopi. Ayo kita nginum tapi mungkin panjenengan pun ngertos pun tradisi niki Pak nggih. Coba kacang lebu ke dapur nak ya. Alon-alon. Dalam. Oh nggih. Nggih nggih. Oh tasik damel lah Bu. Nggih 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 nggih. Oh pun siap, siap, siap. Nggih. Alamak mlebu alon-alon nak. Metu liwat kono ndak apa-apa. Enten dalane. Teng mriku mboten napa-napa. Oh nggih nggih nggih. Rupane wis disiapi ya nak dulure kene yang ngerti. Coba kita iring-iring ke Gunung Sari ya, guys. Gunung Sari. Ternyak manis le mace ale parana ngambang katase parana ring rati anak nangis reng seretin koning mata thank you.
saya matur kesuwun nak yo, dolem mlebu nang pawon wis dikake penghormatan wedang kopi. Bapak nek hitung-hitungan juga wis disangoni. Enten susulan awak. Oh, matur kesuwun sangat. Iya. Ngene wis, iki nek jarane nyale. Ndik, ndak. Singkul apa dono ne iki nek jarane. Matur kesuwun sangat nak yo dolem mlebu nang pawon wis dikake penghormatan wetang kopi Bapak Jungke Jungan lek sangoen yen nak yo. Saderenge matur kesuwun sangat dumateng masyarakat apa kene? Tukum. Wonomerto. Oh. Terutama Bapak tuan rumah sekeluarga, kranten panjenengan pun ngertos niki teng keseniane piyambak kranten napa Pak jaran kecak sudah menjadi budaya paten daerah Kabupaten Lumajang. Matur kesuwun sanget dumateng Bapak tuan rumah sak keluarga. Dan untuk sementara ini biasane Pak karena sudah menjadi budaya paten setiap 1 Desember niki wonten festival teng Lumajang. Berhubung kita menghibur panjenengan di tengah-tengah pandemi untuk sementara waktu niki mboten enten Pak. Dole selamat nak ya. Dole karo pembuka lawang marine si ono Cak Adi Wijaya ini sebagai logo daerah Kabupaten Lumajang pokno salah luput nyeluk sepuro sing gak watese ayo dole balik nang jula julindang dut manajer
terima kasih.